saya wengi saya regeng. Nggih. Anggone Wahyu Ningrat asung panglipur dumateng warga sedaya wonten tlatah Prambon ya, Nak. Leres. Ayo, iki urung ana pamundutan tetembangan. Urung ana. Mungkin nanti ada request dari Pak Haji. Nggih, Silakan monggo. Request apa Pak? Dangdut oke. Hadro oke. Hadro. Oh, gak ya. Ada request Pak Haji? Oh, Ada boten. request? Oh, mboten. Nggih. Manut mawon. Ya, manut wis merdeka urung ana pamundutan. Ya. Iki nanjake lagune apa? Engko sik nok ngenteni. Ya. Katresnan sejati. Ya. Yo, katresnan sejati. Ya. Piye nah? Apa sih? Gandoli? Ya, cedek wiyangan ini apa enak. Waru jaeng ini loh. Waru jaeng. Sampeyan kok apal ta, Mas? Kok apal? Sobo karo langganan. sing jaipong kulino. Oh. Ya, kok gandoli dipinangkani ya, sabar sik kanggo koncoku. Ya. Yuk. Wahyu Ningrat, Dia, Jordan, Via, Pak Jep Andung Sumo. Napa, Pak? Ora ndo teles, berarti tak sebedana. Sore-sore campur sari Wahyu Ningrat. Asik.
asmara gawe sewu rasa tambah ati kecewa kan pas tanggapno atimu aku setia ngenteni bisa ketemu tresno suci magyo rahayu tresno suci magyo rahayu Yo, ya. Katresnan sejati. iya Moga-moga TNI selalu di hati betul dan masyarakat selalu cinta, Cinta. tresno karo TNI. TNI. Matur nembah nuwun ya nak. Iki mau no sing ngersake rondo teles mau pundi nggih pun kondur. oh pun garing Pak randone Anu rondo telesnya tasik kemamel Pak. nggih tasik dereng di PP Pak niki digantos napa Pak Kang Doli Mas Kang Doli dhewe sik. Oh, Kang Doli dhewe. dhewe sik aja sik. Sik iki Pak Lurah sik soalé heeh. Nggih. Digantos napa Pak rondo telesnya? Ninggal Oh, katresnan. nggih. Oke. Oh, Damel oh, versi oh, oh. jaranan. Oke. Oke. Pokok nganjui Samboyo. Seram broyo perut ra Mas Iya Samboyo. Di mripate karo ngene lan dadi melilik ngene, melet gitu. Heeh. Terus karo rada pipis-pipis titik ngono. Nyapa? Ora to. Yuk tamtama siyaga magita kita baris turangga wahyu negrat siyaga tandya. Yo. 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 Lho Mas jarananmu keri ya? Hah? Jarananmu keri. Milih kono wahyu. Yo. Ayo ya.
layangan. Yo. Ayo le. Oh. Yo. Benak ide. Benak nongger. Duk nong tete mbok meyong. Mbok trenggang. Nadianto kendang iki kendang atom. Iya, Kendang tetapi atom tapi apik. apik. Apik kendang kelakuane sing elek iki. Penget ya Mas. Apik no. Penget. Wayune atau. Ya Mbak Dia. Sudah ya Mas Nah, Bambang. iki matur nuwun mergo wektune kurang setengah jam kas. Oh, Yo. nggih, oke. Terima kasih Mbak Dia. Yo. Ngoyak. Yo, iki ana sing ngersake mau gandeng.